Alhamdulillah rahim sayyidina nabiyina syafi'ina rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati li anna Allah yuridu lakum wa yanfa'una bi asrarihim wa rahim wa alamihim wa barakatihim fi dunya wa akhirah thumma ila ruhi awliya wa syahadu wa salihin wa muhammadin rasulullah khususan abaina wa ummahatina wa nakhussu khususan ila ruhi Syekh Salim bin Sumer wa Syekh Nawawi al-Bantani wa usulihim wa furihim bi anna Allah yuridu lakum wa yanfa'una bi asrarihim wa rahim wa Bisirul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Faslun utawi iki kono fasal rupane fasal an-niyatu. Iya ya. An-niyatu ya. An-niyatu utawi niat, an-niyatu utawi aran niat iku qasdu syai'in iku qasdu syai'i iku nejo wiji-wiji tingkai syek muktaronan hale dibarengno apa syek dibarengno bi fi'li kelawan penggaweane syek wa mahaluha utawi panggonane niat iku al-qalbu iku nang ati wa talaffudzu utawi ngucapno biya kelawan niat iku sunnatun iku hukume sunnah. Jadi kemarin sudah saya terangkan ya. Jadi niat itu apa? Qasdul syai'i atau qasdul fi'li muqtaron bi fi'li. Qasdul syai' muqtaronan bi fi'li. Jadi ketika sampeyan niat apa saja, setiap ibadah ya, setiap ibadah apa saja pasti ada niatnya. Jadi innamal a'malu binniyat. Cara Imam Syafi'i innamal a'malu innama sihhatal a'mal binniyat. Jadi sae nglakoni apa wae, ibadah apa wae ya kudu nganggo niat. Nek cara Imam Abu Hanifah apa jenenge innamal a'malu binniyat innama kamalul a'mal binniyat. Sempurnane napa amal iku kanggo niat. Berarti cara Imam Abu Hanifah iku niat gak syarat sah tapi syarat sempurna. Kenapa kok Imam Abu Hanifah kok nopo berpendapat syaratnya apa? Syaratnya niat bukan syaratnya apa? Syaratnya niat itu syaratnya akmal bukan apa? Tidak harus niat. Karena setiap sesuatu penggawean ketika dilakukan pasti saat itu juga pasti ada niat. Ya, jadi sampeyan ape salat, ya, Allahu Akbar. Iku cara madzhab Imam Syafi'i itu kudu krentek kan, kudu ana napa qasdu, kudu ana napa fardu, kudu ana napa syaratnya niat yo qasdul fi'li, terus apa niat fardu, terus apa niat takyin ya kan. Misalkan sampeyan niat salat zuhur, usolli fardhu dhuhri. Nah, berarti sing wajib mau usolli fardhu dhuhri tok. Berarti niat harus krentek usolli fardhu dhuhri. Nah, cara Imam Abu Hanifah wis gak perlu krentek. Cara Imam Abu Hanifah gak perlu napa krentek. Wis Allahu Akbar wis nunjukno napa sampean salat iku wis nunjukno napa salat, wis nunjukno salat zuhur. Waktu itu sudah zuhur. Terus sampean takbir Allahu Akbar. Berarti menunjukkan apa? Dia itu sedang salat, bukan menunjukkan dia itu sedang makan, tapi sedang jenenge wong ape salat berarti nglakoni salat. Jenenge wong takbiratul ihram iku mesti salat. Gak mungkin Allahu Akbar langsung mangan. Gak mungkin kan? Pasti salat. Makanya Imam Abu Hanifah itu berpendapat niat itu apa? Bukan syarat sah tapi syarat sempurna. Tapi kalau Imam Syafi'i madzhab kita itu harus syarat sah, harus apa? Ada krentek niat. Berarti sholli fardhu dhuhri harus krentek nang ati. Itu niat, kudu bareng penggaweane karo fi'lu yang pertama, penggawean sing misalkan sampean wudu yang ngono, sampean wudu fi'lu pertama wudu yo apa? Yaitu apa? Membasuh wajah. Nah, berarti ketika membasuh wajah berarti dia harus disertai dengan niat bareng. Itu jenenge niat. Tapi kalau azam berbeda dengan azam. Kalau azam itu melakukan sesuatu
tapi tidak disertai dengan melakukan sesuatu, tapi tidak disertai dengan pekerjaan tersebut. Jadi misalkan sampean ingin pulang ke rumah, itu kan ada tujuan, ada qasdus syai', ingin melakukan perjalanan ke rumah, tapi kan tidak saat itu juga, ya kan? Tapi tidak saat itu, tapi besok saya ingin pulang ke rumah, tapi besok, bukan sekarang. Tapi kalau saya ingin pulang sekarang, ya sampean kretek sambil nyegat len misalkan utawa nyegat bis, ya sampean bareng nyegat bis kalau kretek nang omahe sampean pengen mulai, nah berarti itu dinamakan niat. Tapi kalau azam berarti ketika qasdus syai' tidak disertai dengan niat. Jadi melakukannya itu bukan sekarang, bukan sekarang, tapi besok. Itu azam. Mangkane sampe nek ape nglakoni ape nang dindi, sampean berarti nek ngomong ya gak kok aku sesuk niat mulai. Salah. Jadi aku sesuk duwe azam niat mulai. Jadi sesuk enggak disertai dengan kerjaannya. Kalau disertai dinamakan niat. Wa talaffuzu biha sunnatun. Nah, terus melafatkan sunnah, ya hukumnya apa? Sunnah. Karena apa? Karena ketika melafatkan niat itu pasti gawe apa? Kenapa kok disunahkan? Karena biar mudah untuk dilaksanakan, biar mudah untuk diucapkan. Jenenge apa yang niat ya mesti kan rentek lali, kadang ya lali iku apa niat apa. Ketika diucapkan pasti biar mudah untuk dilaksanakan, biar mudah untuk dilaksanakan niatnya itu mau. Biar mudah, dipermudah. Wa waktuha utawi waktune niat iku inda li awali juz'in iku nalikane basuh kawitane bagian sifate juz minal wajhi kang tetep setengah saking wajah. Jadi waktune mau apa? Jadi ketika membasuh wajah mau. Karena apa? Karena membasuh wajah penggawean sing pertama kali. Wa tartibu utawi aran tertib iku ala yuqaddima iku yen to ora disiki apa tertib ora disiki udwan ing anggota siji ala udwin ngarekake ing ngatasi anggota kang liya. Ya. Tertib itu apa? Tertib itu tidak mendahulukan, jadi tidak mendahulukan anggota satu daripada anggota yang lain. Jadi berurutan, tapi itu berurutan. Ora bareng, tertib ya ora bareng tapi berurutan. Ya kaya mau niat napa? Niat ya apa jenenge kok niat? Membasuh wajah, membasuh tangan itu kan berurutan. Nah, berurutan. Tapi kalau niat dengan membasuh wajah, jadi gak oleh tertib. Jadi tertib itu sing oleh mau. Jadi mau wingi kan rukune apa jenenge wudu kan ana pira? 6. Yaiku niat membasuh wajah sampai tertib ya. Tertib selain apa? Selain niat dan membasuh wajah. Kalau tertib mulai niat ya malah gak sah. Mosok sampean niat sik lagi membasuh wajah. Kan gak sah. Ya kan? Karena apa? Karena niat itu qasdul syai' muqtaranan bifilihi. Niat harus bareng karo membasuh wajah. Makanya tertibnya wudu itu selain apa? Selain niat dan membasuh wajah. Bukan kok niat sik lagi membasuh wajah, bukan. Berarti harus apa? Niat disertai membasuh wajah, baru tertibnya itu mulai wajah, membasuh wajah sampai seterusnya. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji rupane fasal alma'u utawi aran banyu, alma'u utawi banyu. Ngono ya, alma'u utawi banyu iku qalilun iku sithik. Wa katsirun lan akeh apa mak. Alma'u utawi banyu qalilun kang sithik apa mak, wa katsirun
Al-ma'u utawi banyu qalilun iku sithik apa mak wa katsirun lan akeh apa mak. Al-qalilu utawi banyu kang sithik berarti ku gantian saka mudhof ya. Berarti al-qalil utawi banyu kang sithik berarti ai ma'ul qalil ngono asline ya. Al-qalilu utawi banyu kang sithik iku banyu dunal kulataini kang kurang rong kolah. Wal katsiru utawi banyu kang akeh iku kulatani iku rongkolah fa aktsara nuli halil luwih akeh. Nah, ini menerangkan bab banyu ya, bab napa? Bab banyu. Ya iki gak urut ya. Gak urut iki. Nek nang takrib enak, takrib kan urut ya. Bab banyu sik lagi bab wudu, enak. Tapi nek iki gak urut ya. Dadi bab wudu sik lagi jenenge banyu. Dadi gak apa-apa, sementing napa? Sementing struktural sementing paham diterangkan satu persatu fasal per fasal. Iki enake ngaji Safinah iku enak. Berarti diterangkan fasal per fasal. Niat itu apa? Banyu sithik iku apa? Nah, nang takrib kan gak ono. Onoke kok banyu dimasukkan ke dimasukkan bab toharo, niat dimasukkan bab wudu. Nah, kudune kan ngajine mulai awal, ora kok jujuk takrib langsung jujuk muin. Kudune mulai awal, mulai Safinah, terus Sulam Taufik, terus takrib, takrib, terus Fathul Muin sak teruse. Jujuk ya sampean ya bingung sampean. Jujuk takrib, jujuk Fathul Muin bingung. Karena apa? Karena semua kitab itu saling melengkapi. Kadang di sini diterangkan di Sulam Taufik, tidak diterangkan di takrib. Kadang di takrib tidak diterangkan di Islam Taufik. Nang takrib ono gak rukun iman, rukun Islam ono? Gak ono kan? Ya, makanya itu mulai awal. Jadi gak diterangkan di takrib tapi diterangkan di Safinah. Jadi itu mulai awal. Gak mulai awal yo angel pahami. Maksudnya kitab itu padha, kitab cilik gede padha wae. Di jenenge karek sing nerangno. Nek sing nerangno sing wong alim ya kitab cilik tetep keterangane padha karo kitab gede, karek sing nerangno ya, karek sing nerangno. Padha ya. Jadi ini menerangkan bab banyu ya. Banyu cara nang takrib ono pira? 4 ya. Iki kan ono loro, ono banyu qalil, ono banyu katsir, banyu sithik lan banyu akeh. Cara takrib kok ono banyu iku banyu tohir mutahhir yaitu banyu mutlak, ana kalane banyu mustakmal yaitu banyu sing banyu sing gak kena gak kena digawe wudu, gak kena digawe sesuci, banyu mustakmal. Ana kalane banyu banyu tohir mutahhir sing makruh digunakan. Terus terakhir lagi banyu najis. Banyu najis itu 4 intinya yang takrib. Kalau di sini banyu ada 2. Jadi banyu sithik itu banyu yang kurang dari 2 kolah. Kalau 2 kolah, kalau di kitab I'anah itu sarannya Muin, itu diterangkan air 2 kolah itu ukurannya itu rubun diraun wa rubun. Sak dira seperempat. Sak dira itu 2 kilan. Sak dira mulai ujung jari sampai sampai siku-siku ya, sak dira 2 kilan. Sampe ukur 2 kilan enggak ya? Oh ya 2 kilan ya, 2 kilan. Berarti sak dirae orang dewasa, bukan sak dirae orang anak kecil atau sak dirae wong tukang kayu. Nah, berarti kan harus sak dira orang dewasa, bukan anak kecil. Berarti sekitar 2 kilan. Iki jenenge sak dira. Sak dira seperempat. Jadi sak emprapate sak dira itu pirang kilan? Berarti setengah kilan ya. Nek sak dirae iku 2 kilan berarti setengahe sak kilan, berarti sak mene ya sak bau. Iku jenenge sak dira seperempat. Dadi dawane sak dira, jerone sak dira, ambane ya sak dira seprapat ya. Dawane sak dira seprapat. Pokoke dawane, jerone terus lebare iku padha. Sak dira seperempat. Iku nek wis diukur sak dira seperempat, berarti wis kena digo wudu. Maksudnya kena digo wudu nang jero jeding. Ya.
Bukan kok gak kena ge wudu blas, tapi kena ge wudu nang jero jeding. Tapi kalau airnya itu kurang dari 2 kola, itu jangan sampai wudu kamu itu di nang jero jeding. Nek sampean wudu nang jero jeding, berarti termasuk sampean iku wudune iku nganggo banyu mustakmal, gak sah. Berarti ketika dia dikira-kira wae ini ana jeding kok sampean terogoh wae nek sampean nek wudu ya dikira-kira. Berarti iki banyune iki mau wis ana 2 kolah apa gurung. Ya sampean cek banyune iki panjange sak pira, ana sak ndira 1/4 apa gak. Engko nek dawane sak ndira tapi panjange 2 ndira, berarti sampean ukur dhewe kira-kirane berarti dikali berarti dikali. Nek sak ndirake mau panjange sak ndira, lebare sak 2 ndira, berarti engko 2 ndirake iku sing 1/4 dikek nang napa? Dikek nang lebare mau. Karek ngali, pokoke karek kira-kira dhewe wae. Berarti nek kira-kira ana sak kira-kirane wis kira-kira ana 2 kolah sampean baru boleh digawe wudu napa nang jero jeding. Tapi kira-kirane sampean diukur kok gak ana 2 kolah, berarti sampean wudune di luar jeding. Carane piye? Ya carane ngene. Jadi ketika banyu jeding kok gak ana 2 kolah, sampean wudu njupuk banyu iku sampean wudu aja sampai banyu iku mau apa jenenge aja sampai banyu sing cipratane nang wajah aja sampai nyiprat nang banyu jeding sing kurang dari 2 kolah. Ketika kok nyiprat sithik, berarti banyu sing nang jeding dadi napa? Mustakmal. Nek dadi mustakmal berarti banyune banyu mati, ya ora kena digawe wudu, ora kena gawe cewek, ora kena gawe apa-apa. Pokoke ora kena digawe sesuci, kecuali ditambahi banyu yang lain. Nah, itu kena disesuci. Jadi ketika njupuk banyu, diciduk, nek wis mbasuh wajah secara sempurna, ketika mengambil air untuk tangan kanan, berarti harus diniati iktiraf, diniati apa? Nyiduk banyu diniati apa jenenge tangane dadekno cibuk, sampean nyibuk, aku dadekno cibuk, tanganku tak dadekno cibuk. Nah, diniati. Ketika sampean kok gak diniati dadekno cibuk, maka banyu ketika sampean nemplekno banyu nang tangan langsung dadi mustakmal. Ya angel kan yo. Wudu ngene iki angel kok gak? Angel ono carane dhewe-dhewe. Makane gak ngaji orang ngerti ini. Jadi ketika memasukkan harus diniati napa iktiraf. Jadi dadekno banyu apa jenenge tangane sampean lho didadekno napa ciduk, diniati dadi ciduk ngono maksudnya. Paham to, guys? Paham ya? Diniati dadi ciduk. Jangan sampai nyiprat namanya jeding. Setiap kali nyiduk harus ada niat iktiraf. Carane ngono. Ketika nyiduk meneh nang napa jenenge di anggota kiri, tangan kiri yang ngono mau, berarti harus apa? Diniati lagi. Ketika akan mengambil untuk kaki juga harus diniati lagi. Sama seperti itu. Dan seterusnya. Jadi syarat mustakmal itu apa? Syarat mustakmal itu ketika sudah apa? Ketika air itu sudah apa? Sudah apa ya? Sudah apa? Terpisah dari anggota yang wajib. Ya, terpisah. Ini wis terpisah, netes. Berarti iku mau banyu mustakmal. Tapi kok durung netes, isih mubeng-mubeng sret. Berarti durung mustakmal. Atau ketika wudu pertama kali, jadi basuhan pertama kali. Jadi nek basuhan pertama kali kok netes, berarti banyune berarti mustakmal. Tapi kalau basuhan yang kedua bukan air mustakmal. Ya. Pertama basuhan yang pertama, yang kedua apa? Banyune iku napa? Terpisah dari anggota wudu. Ya. Terus yang ketiga tidak, jadi banyu mustakmal itu di anggota yang wajib, bukan anggota yang sunnah. Berarti ini ketika sampean kok nggo kemu tok, sampean cawuk tangan dienggo kemu, gak apa-apa. Nyiprate gak apa-apa karena dienggo napa? Dienggo melakukan kesunatan. Utawa kena kuping, gak apa-apa karena apa? Dienggo melakukan kesunatan. Tapi ini dienggo membasuh wajah, membasuh tangan, maka jangan sampai air itu masuk ke dalam jeding lagi. Paham ya iki ya? Al-qalilu utawi banyu kang sithik
iku yatanajasu iku dadi najis apa alqalil, dadi najis biwuquin najasati sebab keceblokan najis. Keceblokan fihi ing dalem alqalil, fihi ing dalem banyu alqalil. Wa illam yataghayyar halis najan ora berubah apa alqalil. Wal ma'u utawi banyu al kafiru kang akeh apa mak iku layatana jasu iku ora dadi najis apa ma'ul kafir illa angin dadi najis idza taghayyara, illa angin dadi najis idza taghayyara nalikane berubah apa ta'muhu apa rasane banyu aulaunuhu utawa warnane banyu kafir mau ma'ul kafir au rihuhu utawa gandane ma'ul kafir, ambune ma'ul kafir. Jadi banyu sing kurang dari 2 kolah iku ketika kecemplungan najis sing apa jenenge najis sing gak makfu ya, najis sing gak makfu iku walaupun tidak berubah tetap dihukumi najis, dihukumi mutanajis ya, dihukumi mutanajis. Tapi kalau najisnya itu najis yang makfu ditafsil ya. Najis kan ana najis makfu, ana najis gak makfu, ghairu makfu. Lah, najis makfu iku ana kali najis di air tapi najis makfu itu ana kalane najis di air, ana kalane najis tidak najis di salat. Contohnya apa? Kemarin. Contoh seperti apa ya? Seperti darahnya nyamuk misalkan ya, darah nyamuk itu di anggota di sholat itu kan makfu ya kan, sampean ketika sholat kok ana getih nyamuk berarti sampean itu dianggap getih nyamuk itu dianggap napa makfu. Tapi kalau getih nyamuk itu sampean cemplung nang banyu kurang dari 2 kolah maka banyune langsung dadi najis walaupun tidak berubah. Tapi kalau batangi waliane, nek batangi nyamuk waliane, nek batangi nyamuk iku makfu di air kurang dari 2 kolah, tapi tidak makfu di salat. Pokoke waliane apa jenenge waliane banyu. Berarti nek ketika batangi nyamuk iku nang salat, iku gak makfu dadi najis. Misalkan sampean salat kok dalah bar salat kok nggawa batang nyamuk nang klambi sampean, kok ana nyamuk ceblok utawa nyamuk apa jenenge nemplek nang klambine sampean, nang rokoke sampean. Nyamuke mati ya, berarti salate sampean gak sah. Karena apa? Karena nggawa batang, nggawa najis. Tapi kalau batangnya iku mau nang banyu kurang dari 2 kolah, maka banyu sing kurang dari 2 kolah itu tidak dianggap najis makfu. Ketika ora dicemplungno ya. Dadi makfune batang nyamuk di air yang sedikit itu ketika tidak dicemplungno dengan sengaja, ceblok dhewe. Berarti nyamuk mati ceblok dhewe nang banyu kurang dari 2 kolah. Tapi nek sampeyan pate nyamuke, sampeyan cemplungno nang banyu sing sithik mau, dadi banyu najis. Dadi banyune dadi najis. Dadi makfunya apa? Saya ulangi, makfunya batang nyamuk di dalam air yang kurang dari 2 kolah itu ketika tidak disengaja dicemplung no. Jelas nggih? Terus banyu akeh apa banyu sing sudah melebihi 2 kolah. Itu ketika kecemplungan najis itu tidak najis kecuali berubah. Ketika kok banyune mau berubah, sifat-sifatnya banyu kok berubah, mbok iku warnane, mbok iku rasane, mbok iku napa gandane. Nek salah satu saja kok sifat-sifat air kok berubah, maka dianggap banyu najis, banyu mutanajis. Ya, dianggap banyu mutanajis. Tapi kalau tidak berubah maka tidak najis. Pokoknya salah satu sifat air berubah sedikit saja, ya itu akan jadi najis. Faslun utawi iki kono faslun suwijur mane fasal mujibatul husli utawi pira-pira perkara kang majibake atus iku statun ing kono 6.
Ilajul hasyafati rupane apa ngelbokno hasyafah dilebokno fil farji dalam farji. Dadi farji ku napa maknane asline bolongan. Ya bolongan apa ya bolongan cek bolongan dubur utawa kubul. Iki jenenge farji. Dadi yang wa khurujul mani lan metune mani wal haidu lan haid wal haidu lan mampete haid wan nifasu lan mampete nifas wal wiladatu lan nglairno anak wal mautu lan mati. Jadi napa perkara yang mewajibkan mandi itu ada 6. Yang pertama itu ilajul hasyafah fil farji. Ketika seseorang kok sudah memasukkan hasafahnya ke dalam farji, cek farji kubul atau dubur, maka wajib apa? Wajib mandi. Ya, wajib mandi. Jadi minimal yang lebih hasafah itu mau. Yang kedua itu akhrujul mani, metu napa? Metu mani. Metu mani walaupun apa disengaja ataupun tidak, walaupun dalam keadaan sadar ataupun tidur. Jenenge khuruj. Ya khuruj itu kan metu, pokoknya yang penting metu. Beda dengan ikhraj. Nek ikhraj itu kayak poso nek ikhrajul mani berarti batal, tapi nek khurujul mani itu tidak batal. Ya, ini ikhraj itu mengeluarkan dengan sengaja, tapi kalau khuruj itu keluar sendiri atau keluar disengaja. Jadi khuruj beda, ya khuruj dan ikhraj beda. Jadi ini tembungnya itu apa? Khurujul mani, jadi metu. Cek metu itu dalam keadaan apa? Sadar ataupun tidur, tetap napa? Tetap dikongkon adus, wajib mandi. Terus yang ketiga yaitu haid. Haid bagi perempuan bukan kok haid loh ya, maksudnya mampet haid, orang kok haid. Haid kan gak wajib mandi ya. Jadi ada apa? Ada yang tidak ditulis di sini. Maksudnya kan wal haidu lan mampete haid. Nek haid wis mampet baru wajib mandi, bukan kok haidnya tapi mampete. Nah, haid apa? Haid itu apa? Sesuatu apa? Darah yang keluar dari farjinya perempuan yang di waktu apa? Di waktu yang khusus. Itu haid ya apa? Ya mau di umur 9 kemarin umur berapa? 9 tahun kurang 16 hari. Ya, ketika sudah berumur 9 tahun kurang 16 hari kok sudah mengeluarkan haid, berarti sudah wajib napa? Wajib mandi. Akul haidi berapa? Akul haidi piro? Satu hari satu malam 24 jam. Aksarul haidi piro? 15 hari. Dieling-eling ya. Angel bab haid itu sampean wajib napa? Wajib melajari bab haid. Nek gak paham dosa sampean. Wong lanang padha ae, wong lanang kudu ngerti padha ae, wong lanang fardu kifayah. Nek wong wedok fardu ain, nek wong lanang fardu kifayah. Lah nek bojone nek gak paham, nek sampean gak paham bojone kok ya gak paham pisan melu dosa. Dadi ya melu dosa. Dadi bojo iku nanggung dosane anak wedok ya dosane napa? Bojo wedok. Dadi bojo lanang ku nanggung dosane bojo wedok ya anak wedok. Dadi nek ndek bojo iku kudu golek apa sing ngerti napa kitab sing ngerti babakan sing wajib bab haid misalkan. Nek bojone gak ngerti ya lanang sing bojo lanang ya melu dosa. Mergo napa? Mergo ya nanggung dosane wong wedok. Terus yang keempat ya berapa ini yang keempat yaitu nifas ya. Nifas itu mampete nifas. Nifas itu apa? Darah yang keluar setelah apa? Setelah melahirkan. Nah, nifas. Akul nifas berapa? Lahdotan ya. Jadi ketika mengeluarkan darah nifas berarti ya wajib nopo mandi. Terus yang kelima yaitu wiladah. Melahirkan anak. Melahirkan anak ini juga apa mewajibkan mandi walaupun tidak mengeluarkan nifas ya, walaupun enggak kan ada jadi ono kalane wong wedok iku nglairno ora ngetokno getah ya ora ngetokno wis garing lah gak ngetokno apa-apa wong ngetokno anak tok iku ya mewajibkan mandi. Kenapa? Cara nang syarah cara nang mahali diterangkan li annal walad maniyun munaqidun. Karena apa? Karena anak itu mani sing menggumpal ya li annal walad maniyun munaqidun, karena anak itu apa? Maniyun munaqidun, itu mani yang menggumpal.
Sampeyan kan terbuat dari mani kan, saka mani. Makanya mani iku dihukumi suci. Nek mani iku dihukumi najis, sampeyan yo najis. Nek sampeyan najis ora iso salat. Makanya ngetokno malat padha karo ngetokno mani. Ya itu alasannya kenapa wiladah itu apa? Wajib mandi. Terus yang terakhir yaitu mati. Mati ya wajib dimandikan kecuali orang yang mati syahid itu dunia. Ya syahid itu dunia kaya mati krana bela agama. Pada waktu zaman Kanjeng Nabi misalkan bela agama itu mati syahid sing syahid dunia. Kalau mati syahid sing syahidul akhirah ya tetap diwajib napa? Wajib dimandikan. Kayak misalkan sampeyan loro nang pondok, loro sampai mati ya. Iku jenenge syahidul akhirat. Tetap dimandikan. Utawa wetenge loro sampai mati iku ya syahid. Ya syahidul akhirat iku akeh, ana sing wetenge loro sampai mati. Ana kalane wong seneng bocah ya, wong seneng bocah tapi gak kesampean. Ya, wong seneng bocah tapi gak kesampean. Gak diceritakno wong liya sampai mati. Iku jenenge iku ya syahidul akhirah. Syahid itu apa? Merasakan sakit. Jenenge wong seneng gak disampaikan ya sampai digo mati kan loro, ya kan loro. Padha karo weteng loro sampai mati ya loro. Makanya dianggap syahidul akhirah. Itu tetap diwajibkan apa? Diwajibkan mandi. Kalau syahidul dunia kayak perang apa membela agama itu apa? Tidak wajib apa? Dimandikan. Malah makruh dimandikan. Karena apa? Karena ketika darahnya itu sebagai bukti. Jadi gak usah apa dimandikan, digetahi ben sebagai bukti untuk apa? Untuk apa? Membela Rasulullah, membela agama. Gak oleh diresiki. Malah gak oleh makruh. Faslun utawi iki kono fasal suwiji rupane fasal furudul ghusli utawi pira-pira fardune adus. Iku isnani, iku ana loro. Aniyatu rupane niat wa ta'mimul badani lan ngratani badan diratani bil ma'i kelawan nganggo banyu. Ya, dadi iki padha karo muin iki ya. Nek takrib kan bedone. Jadi nek takrib kan syarat fardune adus iku ana 3 ning takrib. Yaitu apa? Menghilangkan najis terlebih dahulu, baru takmimul badan, baru niat, lagi takmimul badan. Nek muin karo iki padha. Jadi niat terus takmimul badan. Kenapa kok di takrib itu kok diterangkan apa? Menghilangkan najis? Karena apa? Karena ketika tidak dihilangkan najis terlebih dahulu, maka tidak sah. Makanya di sini tidak diterangkan, di mungkin juga tidak terangkan mergo musonefe husnudon karo sampean wis ngerti dhewe lah jenenge ape adus iku mesti nek ana najise mesti kudu diilangi terlebih dahulu, wis ngerti dhewe, wis dianggap napa? Berarti musonefe husnudon sampean wis paham. Takrib kan dijelasno meneh, kudu diilangi najise dhisik. Nek ana najise, nek gak ana najise ya langsung adus. Jadi sing pertama niat, ya mau niat pengertiannya kok mau ya. Ketika mandi itu kan harus apa? Disertai niat disertai mandi. Nek sampeyan jadi adus gak perlu tertib, iso mulai tangan sik gak apa-apa, sikil sik gak apa-apa, sirah sik gak apa-apa. Yo gak apa jenenge yo gak urut gak apa-apa, nyicil yo gak apa-apa. Misalkan sampean nyicil. Misalkan napa sampean kademen, subuh kademen. Sampean bengi nyicil sirase. Ya sirase sampean sampunan sirase. Engko subuhe sampean terusno. Jadi ketika membasuh sirah itu diniati napa? Diniati adus gede, tapi ketika nyicile mau terus napa diteruskan ke badan, gak perlu niat lagi. Iku oleh nyicil. Tapi nek wudu kan gak oleh. Wudu gak oleh nyicil, harus apa? Harus mualah. Yang penting ketika wudu mualnya jangan sampai ketika membasuh wajah akan membasuh tangan, jangan sampai wajahnya itu
airnya itu belum kering. Nah, ketika kok airnya sudah kering di wajah, maka tidak boleh membasuh tangan, harus kembali lagi, harus membasuh wajah lagi. Tapi kalau mandi apa jenenge oleh nyicil ya sirase, engko subuh bengi sirase, engko subuh nyicil napa awak terusno awak, gak apa-apa. Nah, yang pertama napa? Niat, sing nomor 2 takmimul badan. Jadi ngeratani, badane diratani. Jadi diratani sekirane nek ana napa, nek ana lempitan-lempitan iku harus dikosoki. Ketika sampean kok gak ngeratani, ketika gak diratani kok ndelalah ana lempitan-lempitan sing ora kebasuh, maka tidak sah. Jadi wajib bagi perempuan atau laki-laki ketika mandi jangan berdiri, harus dengan duduk. Karena apa? Karena ketika berdiri lempitan-lempitan bokong itu kan nggak terbasuh. Ketika berdiri harus dengan duduk. Karena ketika duduk itu lempitan-lempitan itu nggak terlempit nih duduk kan. Wong itu padha wae kudune ya lungguh. Utawa misalkan ana sampeyan duwe borok melenting, apa jenenge melenting ana banyune kok suwek sithik kudune sampeyan disuwek apa jenenge boroke mau. Nek suwek sithik lho ya suwek sithik kok ketok jerone iku harus disuwek. Ketika kok sampeyan adus utawa wudu kok ana melenting suwek sithik kok ora mau suwek pisan, nah, maka tidak sah wudunya. Karena apa? Karena bagian dalam termasuk bagian luar, sama saja seperti bagian luar. Karena apa? Karena kelihatan sobeknya, harus disuwek, ya harus disuwek. Utawa sing iku apa jenenge sing akeh ya kenek ri. Telusupen, ngerti telusupen sampean? Telusupen ya. Jadi ditafsir, telusupen itu ketika sampean telusupen durung wudu, iku ketika sampean mau apa jenenge mau demek kok ana grenjel-grenjele, maka wajib sampean harus dicopot. Jadi apa jenenge rine iku harus wajib dibuang. Nek sampean demek kok ana grenjel-grenjele wajib dibuang. Karena apa? Karena ketika tidak dibuang, maka bagian dalam sing kena rimau itu dianggap bagian luar. Nah, ketika sampean enggak mau buang, maka air tidak bisa masuk ke dalam. Paham ya? Jadi wajib ketika wudu atau mandi, ketika sampean apa jenenge kena ri, kok sampean demek kok ana grenjel-grenjel wajib dijupuk. Tapi kalau kena ri sampean demek ngene, mbok osok-osok ngene gak ana grenjel-grenjele, maka tidak wajib dijabut. Karena apa? Karena bagian dalam sudah termasuk bagian dalam, bukan termasuk bagian luar. Paham ya? Itu ketika kena ri, itu mesti akeh sing apa ngalami ya. Faslun wallahu a'lam bishawab.